Hey,
aglar ning paseban jaba Bendara bengkang samudra Abraposananing wadya tetindhi ing praprawira Rekyana Patesutira Tidhem kang sami sumewa Latala ya Manwarta paman werti paman Sengkuning kang sampun ing medal Jawi kula satriya Banjar Junut pun Dursasana man arsa cumadhong dawuh kados pundi wa sing pasewakan anggen paduka paman Rekyana Pati Harya Sengkuni prapta marak siba wonten ing negaring Indraprasta anggenipun badhe wujud ampilan golek silian wujudipun jimat jamus Kalimasada minangka tentreming kahanan negaring Ngastina paman kula Satra Tirta tinalang pun karta marma cumadhong dawuh paman kula Ratu Sindhu pun Jayadrata cumadhong dawuh Surtayu cumadhong dawuh Swatama nyadhong dawuh paman iya anakku kabeh Sata Kurawa ing ripalungguhan iki mara gage rungokna gatekna kang sarta nglakonana paman ming kepatihan Pati Sengkuni dina iki ngrangkul Nalendra ing Mandura Prabu Baladewa supaya dadi pancatan anggone nyilih wujude jimat jamus Kalimasada ing pamrih supaya negara Ngastina enggal tentrem kahanane merga ing sakmengko negara Ngastina lagi ketaman pagebluk mayangkara larang sandang kang sarta pangan sampun antuk damel menapa dereng man iki ngene Dursasana anakku Sata Kurawa kabeh ndak duduhi sejatine sayektine anggone Pati Sengkuni ngerangkul Nalendra ing Mandura Prabu Baladewa golek silian jimat jamus Kalimasada kuwi sejatine ora kok supaya negara Ngastina tentrem ki ora kok supaya golek tamba jimat Kalimasada minangka dadi sarana tentreming negara Ngastina ki babar pisan ora Dursasana lho lah liripun kados pundi maknanipun kados pundi paman iki ngene Dursasana iki kalabu sanggit rungsit reka dayane Pati Sengkuni anggone kepengin golek ringkihe para Pandhawa amarga wis kinudrat ing jagat pinurba ing dewa pinesti ing widi kalamunta kekuwatane para Pandhawa kuwi dumunung ana ing jimat jamus Kalimasada kekuwatane para Pandhawa kekuwatane negara Ngamarta kuwi ora ana liya ya mung kejaba ana ing jimat jamus Kalimasada 5 sing dadi usada kuwi dasare negara Ngamarta kalamun kuwi ilang kalamun kuwi wis ora digagas meneh karo para kawula ing negara Ngamarta bakal doyong adeg-adege negara Ngamarta mula iki sejatine negara Ngastina kang ketaman dahuru negara Ngastina kang lagi ketaman gara-gara kagiri-giri iki jane mung paeka iki mung alibine wong-wong negara Ngastina supaya entuk ampilan jimat jamus Kalimasada kanthi pancatan Nalendra ing Mandura Prabu Baladewa merga Nalendra ing Mandura Prabu Baladewa kuwi wong sing dipercaya karo para Pandhawa yen sinuwun ing Mandura wis bisa nyilih wujude Kalimasada banjur Kalimasada diwehne Pati Sengkuni Kalimasada bakal tak obong Ngamarta kelangan dasaring negara Pandhawa bakal ringkih kekuatane tinemune jebul menika namung reka daya paduka merga yen Pandhawa dicara kasar Pandhawa dicara perang kuwi ora kena genah kakeh kalahe timbang menange lah lajeng sampun dipun ampil menapa dereng wujudipun jimat jamus Kalimasada kala wau paman iki ngene kuwi rembugan durung rampung iki mau ana babak anglayoni jujul hanyusuli maknanipun iki mau ana tekane Petruk kantong bolong kang bakal nunggah karep modal karep
uga bakal nyilih wujude Jimat Jamus Kalimasada minangka sarana bapake Kyai Semar Badranaya anggone duweni niat bakal mbangun desa. Iki tak anggap kelilip le. Iki tak anggap kelilip tumraping para Kurawa lan Pati Sengguni. Semar iki bandane sepira arep mbangun desa, Dinggo mangan wae bingung, dinggo mangan saben dinane wae bingung tak reka-reka ndene niat tekad arepe mbangun desa mula. Niate Semar sing bakal mbangun desa kanthi syarat sarana pitukon Jimat Jamus Kalimasada iki mujudake kelilip tumrap para Kurawa anggone kepengin mateni para Pandhawa. Lajeng Kurawa kedah kados pundi paman kula? Petruk sing dadi kelilip iki Petruk sing dadi pepalang kudu disirnake, kudu disingkrihne luwih dhisik. Para Kurawa sikepok ing gegaman. Yen ketemu karo Petruk ora sandadak kesuwen, bondo tangane, rangketen sikile babaten gulune mekaten paman. Iya pancen bener mula ora sandadak karo nden gawe pisan dandan kapindho mlumpuk kaping 3 kabudalake. Swatama kula wonten dawuh paman. Mara coba metu ing jaba. Kirapna para wadyabala ing negara Ngastina, wadyabala Kurawa maton lanang nyekel gaman lading pangresing daging bathok wadahe getih. Ketemu karo wong melarat Petruk kantong bolong pateni sirnake. Mergo bakal nunggal karep karo para Kurawa. Lho niki ngestaken dawuh amit madal pasilan. Aja kaya bocah cilik satama. Gumrekang bala lumares. Budaling prababya kuswa warna-warna busanane sakehing prababya abrebusana nira swarane rame kumuro do ombake samudra. Yo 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 yo
Umyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajara watata tancaruk Deni Rama parna Ang bojo miwang bendhe ngungkung Risang aswata kang minangka cucuk ing prawadyaba Kang Nun sajake kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan masalahe apa Mas lho sawangen ana gendera ku mlebet ing akasa kaya ana gendera werna abang gambar endas Banaspati ora pangling kae barisan saka negara Ngastina barisane para Kurawa elahane iya iki Tru kira-kira ki arep nyang endi Tru arep mrene goleki aku lho masalahe apa lho kok goleki kowe sajake ora narimakake nalika ana setinggil negara Ngamarta sinuwun Mandura nalika tak uman-uman satemah kongkonan Kurawa arep ngeroyok aku iki kepiye ya Gong apane kok apane kuwi to arep sekya kaya ngapa yen wong siji musuh wong pirang-pirang mesti bakale kentekan tenaga wekasane aku iki mengko mesti bakale mati Gong yen aku iki mengko mati piye ya Gong dikubur no piye masamu iki mbok ngekeki solusi lho Kak solusi lho lah nyatane arep piye orane ngono tanggunganku iki isih akeh ngene iki aku malih kelingan karo wong Kendali Sada si Anoman biyen tau kandha karo Petruk Truk besok yen aku mulya aja kuwatir aku ora bakal lali karo lelabuhan sapa kuwi Anoman saking gedene labuhmu menyang aku Truk Seksenana sok sak wanci-wanci kowe kapengkok ing Pancabaya aku sing bakal mbelani karo kowe nengko yen kowe kepepet kowe arep dipateni wong pirang-pirang kowe ora usah nyeluk aku bakale teka dhewe sing ngomong ngono kuwi sapa Anoman lha ndi saiki nyatane lah ya kuwi sing tak pikir ya kuwi to Gong nek nggur janji akeh tunggale ning sing penting kuwi bukti lan nyatane ngono ngerti ya aku dihapusi Anoman kaya ngene biyen jaman cilikane Anoman pas iki jaman munyuk cilik wah gecek ndase tenan Anoman sapa Anoman kuwi lho kudu gemes aku rasake mangsane apa janji arep ngewangi Petruk arep dikeroyok wong pirang-pirang nyatane ndi tekan rene ora to mangsane apa ya wonge mbok ya sing mulat sarira ngrasa wani Truk Anoman wong kondang tanggungane akeh tanggungan akeh apa biyen jaman cilik sing ngedusi lho ngedusi kethek jajal bayangno saiki ngedusi nyewoki kethek lho saiki bayangno kaya ngono saiki aku kapengkok ing Pancabaya ubayane Balenjani rumangsane apa arep dikeroyok Kurawa Prabu Baladewa pegel karo aku ngongkon Kurawa arep ngeroyok Petruk kantong bolong ndi nyatane Anoman ora tekan kene wah jaman cilik ngerti kaya ngene kelakuane tak blacok ndase munyuk sabar Truk wong iki kudu iso rumangsane apa dadi wong itu ora apa mangsane kaya kecok mangsane apa ya omongi sing sabar sembah kula kunjuk wonten sandhap paduka sang begawan iya tak tampa Bagong lah edan tenan Petruk iki ketoke lara Petruk iki padha kirene karo nyembah kowe Truk orane ngono endi nyatane Anoman ndi
Nyatane aku arep dikruyuk Kurawa. Perkara arep nyilih jimat Jamus Kalimasada. Hah? Arep dikeroyok Kurawa, arep sekti njara langit lho, Kok. Nek musuh wong pirang-pirang, tenagane mesti bakal entek. Mbok dadi menungsa iki aja ngrasani terus. Mbok introspeksi diri, anyelok pegel kok. Hah? Tanpa lelabane Petruk, Anoman ora iso sukses kaya saiki. Isane kok nggur nyangkem tok, gacok ndase. Sapa? Anoman. Bangsane. Anoman lho ngerti nek kedadiane kaya ngene. Wah, Anoman cilikane nalika jek cemong biyen kepruk ndase. Bablas nyawane. Sapa? Anoman. Wah, Jan Petruk iki ora krasa ngono kuwi. Krasa-krasa apa? Sing kudune krasa ki Anoman. Rumangsane kok. Terus ning mburi ki nek dompet ceblok iki nggone sapa? Ayo kenang-kenangku. Pun dangu. Petruk, dalem. Sini. Besok wong kaya kowe kuwi nek sing bosok dhisik cangkeme. Kulo ngrasani karo wong liya, mboten ngrasani kok. Lah nyatane. Lah kula nagih janji sampeyan yen cilikane sampeyan sing ngompeni Petruk. Bareng saiki arep kapekoke maca boya aku dikeroyok Kurawa lho, Gus. Ya kentel ngono. Kowe arep dikruyuk kalian para Kurawa. Kowe bakal tak ewangi. Kowe arep nyilih jimat Jamus Kalimasada minangka dadi sarana bapak manggone kepengin bangun desa. Lho, kok pun ngerti? Aku wis nonton wiwit sore mau. Wah. Anoman nonton wayang. Iya, ning ana syarat-syaratane. Petruk bakal tak bantu ning ana syarat-syaratane. Syarate napa? Syarate sing nantang Kurawa kudu Petruk. Mengko sing ngenyangi Anoman. Sing nantang kula? Iya. Sing nantang Kurawa Petruk, engko sing ngenyangi gelut karo Kurawa tak aku dhewe. Engko kadung tak tantangne ngalih. Kadung tak waneni ngalih. Ora, aku ning gurimu. Tenan lho ya. Iya. Janji sih. Kula tantangne Kurawa. Yo, tantangno dina iki. Tantangne ngalih minggat ae. Wis kadung dipitung dibayari minggat. Budal terus aja kuwatir Anoman sing ana ngrimu. Wis siap. Kurawa atep Petruk kantong bola. Hi. Iki sing tak goleki. Alah kowe Bambang Aswatama. Aswatama Aswasuta utama, Aswa jaran suta anak utama apik kuwi anake jaran sing apik. Arep apa golek Petruk kantong bolong. Kowe sing nguman-nguman Nalendra Mandura, sinuwun Prabu Baladewa. Kowe aja madha karep sing teka dhisik ana negara Ngamarta kuwi sinuwun Prabu Baladewa. Kowe aja dadi pepalang anggone wong Astina bakal nyilih jimat Jamus Kalimasada minangka dadi sarana pancatan waluya jati-jati temah nirmalane wong-wong negara Ngastina kang sakmengko lagi nandhang pakebluk. Ora iso. Tidak bisa. Rumangsane apa? Aku ya arep padha-padha nyilih wujuding jimat Jamus Kalimasada. Rumangsane apa? Kowe ora sampe lucek ning boloten kebulatengen. Kowe wong gedibal 17, loro saudan telu saurupan. Petruk wong melarat-melarat arep apa? Wani karo aku lho entek wedine karo wanine Mas. Masane cacinge didak molet tok. Apa nek jalma menungso? Wih, edian Petruk. Aja slendro sing dadi rasamu. Kowe Petruk
kok wani nantang karo para Kurawa kowe wong ijen. Kowe wong ijen arep mungsuh Kurawa 100. Kowe apa wani? Mungsuh wong akeh semene. Alah ora. Siji pesti loro jodoh telu wahyu papat derajat pangkat lima donya. Kuwi kabeh pinurba ning panguwasaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Musuh diapurmu apane sing tak wedeni? Masane ora. Wis swatamu anak jiaran kok rumangsane. Man, kowe engko mlayu, Man. Ora aku ning kene. Aja mlayu lho, Man. Ora. Engko mlayu. Kowe grenengan karo sapa? Grenengan karo sapa? Mangsane opo? Kowe wani tenan karo para Kurawa. Para Kurawa wis samapting gati sawega ing diri, komplit sak gamane, sak pusakan, sak senjatane kanggo ngrangket kowe Petruk. Wani wae mangsane. Mangsane. Man engko mlayu. Ora. Aku ning kene, aku setia di sini. Oh ya, mangsane. Mangsane. Kerenangan ora. Masane. Urung diapa-apa nek wis tangkis lho. Legan golek momongan tepiat karo mengsat iki kamu jot takon terus wah ketiban tangane Anoman mamprung nyawamu. Sip, Man. Jos. Yo! Etian. Handedel gayung kono Risang Rama Daya Patyana Yaksa Gung Cangkrama namane wil katak sini jejagi jroning wareh wong badhagolan tanpa tuwa mina-mina jero jaladri mila gugu saben ari babu layak Petruk gembilu ndase sing diekengi kethek putih Anoman. Apa abamu? Kowe ora usah melu-melu perkara iki urusane Pandhawa karo Kurawa. Para Kurawa arep nyilih jimat Jamus Kalimasada minangka dadi usadane. Wong-wong negara Ngastina kang sak mengko lagi ke Taman Pagebluk Mayangkara, larang sandang, larang pangan. Mbuh ora edep. Jimat Jamus Kalimasada kuwi dasaring negara Ngamarta. Wong jaban rangkah wong-wong Kurawa dapuramu ora bakal entuk. Ya kuwi ngampil utawa nyilih wujuding jimat Jamus Kalimasada. Kowe iki sapa kok nglarang-larang? Kethek tuwek meh matek. Kowe ora usah melu-melu perkara iki luwih becik minggat yen sing ngeman karo nyawamu. Kowe arep mateni Petruk Anoman sing dadi pepalang. Lho, apane Petruk? Dudu sanak, dudu kadang yen mati melu kelangan babuk babar kopo. Etian. Cengkang kandeling kulit pujo mengkling sutuanmu yen tok pancen kowe kethek sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji-ajimu tumpang sutepiat atau melengsat ikamu kuroni batang Anoman. Hoi hoi oh hei
Us. Jomingat Anoman. Oh, apa? Hit, ha, ha, hit, hit, ha, hit, ho, ha, hit, ha, wek, oh, hit, es, us, ha, hit, ha, wek, oh. Yo. Yo, durung kalah aku. Terus. Ah. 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 Sane apa? Ayo. Pas. Hi. Hai. Hi. Ayo man. Wah. Nyapa le? Kurban gapit siji ya. Aja mompeng-mompeng kowe. Hut. Pat. Go. Hus. Hut. Pat. Wah. Hut. Ho. Hus. Wah. Hei, hei, hei.
Lo ho ha oh ai get wah ho ha ho wah ha ha angel mencekelane. Hos. Ho hos. Lori. Ah. Oh. Rindu mangawar amormu rahat pengarane ngajure gong makuru gongso kata kaya butula war pangripting turangga esti berkata Wajol layu sapi ho ayo para Kurawa gulungen genderamu bongkok ana gegamanmu iki Ratu Sindhu Jaya Drata kang bakal magut ning payudan. Anoman kelakon tak remet dadi kelalaring epek-epek. Ayo maju kemara ngarsa legane atiku. Jogeto tak kendangi edan tenan kowe.
Aduh, mati aku. Mati aku. Hei, to, hot, es, hot, wah, hot, wah, wah. Es, naik, lompat, raya, wah, wah. Ah. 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 Wah. Ah. Hot. Ah. Wah, wah. Wah. Ya. Oh. Oh. Sri Baladewa Narapati duwe Nareswara Kresna kalangkung ing tresnane marang Dyah Panon Jinawi. Petruk malang kerik nang ngareping Prabu Baladewa. Sajake kowe wis bosen ngemut legining gula jeleh nyawang soroting srengenge. Wani ngadepi Nalendra Mantura Prabu Baladewa. Sing kula waneni dudu Prabu Baladewani. Ning sing kula waneni tumindak paduka ingkang sewenang-wenang. Ora nyawang wong pangkat apa wong melarat yen isih ngajeni sapadane urip. Petruk ya bakal ngajeni. Ning yen sugiya kaya ngapa, karo wong cilik sewiyah-wiyah Petruk ora bakal mundur kowe ladalah. Kowe ora wedi mati musuh tanding lawan aku. Mati uripe manungsa menika pindurba panguwasaning Gusti kang nggelar jagat. Nang apa Petruk ora wedi musuh tanding karo Prabu Baladewa, merga bengi iki dudu lakone dudu patine Petruk. Lho ngerti ora? Arep sampean ngamuk gemprang-gemprang iki kidang ngemprong-ngemprong kaya singa barong, tidak mungkin Petruk arep mati bengi iki, ngono. Edian seret nyawamu kowe. Ayo mangketok saking Aji Jaya Kawijayan sampean. Mati saiki apa sesuk ndak anggap padha wae. Sapa bener bakal jejer, sapa salah bakal seleh. Weh, tata trolong nenggala jengkilang kandha biangsat elek. Sida mateni aku ora. Kok malah bingung dhewe kok. Bajiut nenggalaku endi ya? Mau ketok tak cangking iki. Eleh wis genah kowe, jiglok ning dalan kowe. Ora ana nenggala lugara sing paling ngilangi nyawamu meno. Oh. Piye to iki arep gelut kok rebyek dhewe.
Lugaraku ya ilang. Iki jane sing nyolong sapa? Alah wis genah kowe nenggala karo lugaramu wis colong anakmu kowe. Dicolong anakmu Wisata ya ora. Dicolong didol sak payu-payune. Wah, ketrawasan Baladewa kewirangan. Oh. Bima wang mangkum to kumpul patang gedhe sayang gongkoro gadane Rama Batma habit ndaran jadi mati iya Petruk lereno nanggonmu padha regecekan karo Koko Prabu Baladewa nyuwun pangapunten nggih Ndara. Upami sinuwun Mandura mboten ngawiti Petruk nggih mboten badhe ngladeni. Aja padha nyalahke siji lan sijine. Kabeh keputusan babakan sapa sing disili wujude Jamus Kalimasada. Bakal diwedharke bendaramu Puntadewa. Nyebar Godhongkara sabar sawetara. Ngestaken dawuh Ndara. An samartana ring suksma sinukmaya winahya ing asepi sinimpeng telenging kalbu kados pundi cetanipun Ndara? Ndara sinuwun Prabu Puntadewa. Petruk sabubare panjenenganing Suntapa Brata maladi hending mring Gusti Kang Mahanasa ana wangsit kang ndak tampa wangsit mau awujud pitukon utawa syarat. Mananipun kados pundi lho sinuwun? Ora ngemungake kowe lan Koko Prabu Baladewa. Sapa wae bakal ndak ampili wujude jimat Jamus Kalimasada kalamunta bisa mujuti syarat ya kuwi wujude kembang kang aran Sekar Jatiwasesa. Sekar Jatiwasesa kapara nyata. Lho nggih. Menawi makaten kalilan kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten ing Karang Kadempel. Saperlu matur dhateng Rama Semar. Babakan syarat wujuding Sekar Jatiwasesa menika sinuwun iya sing ngati-ati lakumu Petruk. Selawase urip wiwit cabang nganti cerapang Werkudara durung latih krungu kembang sing jenenge Sekar Jatiwasesa. Nyatane wangsit kang ndak tampa mangkono Yayi. Wis ayo enggal Balyana Praja. Sapa wae kang bisa mujuti Sekar Jatiwasesa muga bisa handayane katentreman tumrap negara Ngamarta. Sarta dadi pancatan timbuling Yayi Arjuna kang sawetara suwe murca saka negara Ngamarta. Ngestoke dawuh marep kakangku.
Sandang Sri Baladewa nenggalanira pinusti ngasta mung rengganing swantana ya jagat dewa Bathara ya jagat Pramudita musuh Petruk Sidok Wirangan Baladewa pusakaku Nenggala lan Lugara iso ilang iki jane kepiye iki ora bakal ana sing bisa paring pitulung marang Baladewa kejaba adiku Yayi Kresna ing Dwarawati. Kresna, aku tulungono ya, Di. Pusakaku Nenggala lan Lugara ilang, Yayi. Milang Kori